Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Sugeng pinanggih malih kalian kula Sheila Oktarina ing adicara kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun film pendek dokumenter saking Indonesia dados juara wonten Festival Film Prancis. Boten sekedar godhong anem, makna janur lebet prosesi sakral adat Jawi. Jelajah sejarah jelangkung ingkang asalipun saking Jogja Selatan. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa donya perfilman dokumenter Indonesia nembe nyugek kawigatosan publik awet ngeharumaken asmonipun bangsa. Kalian irahan film pendek The Atlantis Muscles ingkang dipununggulaken langkung kategori Best Short Doc wonten Mega City Short Doc Film Festival 2021. Film menika dipun damel dening para putra bangsa ingkang nggadhahi bakat luar biasa lho pamirsa. Boten namung menika mawon salajengipun saking adat Jawi, kasunyatanipun janur nggadhahi makna lebet prosesi sakral adat Jawi. Asring kita ningali nggih, ya janur kuning limrahipun kita ginakaken ing saklebeting adicara palakrama, nanging boten namung menika kemawon maknanipun. Pamirsa sumangga menika pawartosipun sedaya. Tinggal di sini minimal satu tahun itu 2 kali naikin rumah, walaupun naikinnya pakai kerang atau Pamirsa pangremen perfilman akhir-akhir menika perfilman Indonesia tepakipun film dokumenter beto nami Indonesia sumunar wonten donya internasional malih. nggak tahu. Jadi untuk bertemu dengan pemerintah itu kan sulit. Film engkang dipun damel kalian putra bangsa menika irahanipun The Atlantis Muscles. Kasunyatanipun film karya dokumenter saking Indonesia inggih menika Rahmat Kurniawan Idrus, dipun serat kalian Asid Aksamadani, Rahmat Kurniawan Idrus, Fatahila Ahmad, dipun produseri dening Asid Aksamadani ugi lan dipun biyantu dening Muhyafi Raya. Film menika nyinggahaken isu ingkang sae inggih menika lingkungan babagan kita Jakarta ingkang kagungan potensi kasilep ing warsa 2036 musababipun ebahing iklim ingkang kedadosan. Film menika ugi dipun umumaken mlebet ing saklebeting nominasi lan gayuh juara kagem kategori The Best Short Doc. Tinggal di sini minimal satu tahun itu 2 kali naikin rumah, walaupun naikinnya pakai kerang atau pakai puing tuh 2 kali. Setahun itu pasti ada naik lagi. Namanya kita nelayan kita kan nggak tahu. Jadi untuk bertemu dengan pemerintah itu kan sulit. Pamirsa, menapa panjenengan pirsa? Pilih janur kuning boten namung sekedar godhong krambil ingkang taksih aneh. Nanging kathah artos ingkang wonten ing salebetipun. Limrahipun kita mangertos janur kuning dipun ginakaken kagem acara mantenan masyarakat Jawi.
Janur ugi minangka simbol ingkang kagungan artos tertentu. Janur asalipun saking tembung janah ingkang artosipun surga, lan nur artosipun cahya. Ewadene kuning asalipun saking tembung kun fayakun. Artosipun kun ketelatenan ugi saged ning utawi wening lan kaendahan. Bilih dipun nyatunggilaken mila janur inggih menika cahya surga. Sedaya donga pralambang ingkang sampun dipun tepakaken, dipun dhatengaken lebet upacara, saestu endah sanget nggih artosipun. Wonten ugi artos filosofi saking janur kuning kasebat. Inggih menika minangka pratandha pangajeng-ajeng ingkang inggil saking manah suci supados pikantuk cahyanipun Gusti. Saengga sedaya pakaryan ingkang dipun tindakaken menika saged nglampah kanthi sae lan pungkasanipun sami kabahagiaan. Artos ingkang saestu sae pamirsa. Kejawi adicara mantenan, janur kuning ugi asring dipun ginakaken lebet upacara sanesipun, kados upacara adat lan ritual keagamian. Wah, keren sanget nggih pamirsa. Para putra bangsa ingkang kagungan bakat ngasta asma bangsa Indonesia dados langkung dipun tepang malih wonten ing donya perfilman. Kalian ngangkat isu ingkang luar biasa. Menika damel kita kedah tansah tetep njagi lingkungan kita nggih pamirsa. Kita tilaraken kalih pawartos kala wau salajengipun pamirsa kita badhe ningali upacara larung sesaji. Tradisi unik saking adat suku Jawi. Wah, boten sabar ningali kados pundi proses upacara larung sesaji lan menapa nggih makna saking upacara kasebat pamirsa? Menika pawartosipun. Pamirsa, wekdal menika kita badhe mangertosi tradisi unik saking adat suku Jawi. Tradisi ingkang tasih anget lan kenthel dipun tindakaken dening suku adat Jawi. Upacara larung sesaji minangka tradisi unik adat Jawi ingkang njagi kaimbangan alam. Sampun kedadosan kanthi turun-temurun lebet ing budaya Jawi. Upacara menika inggih minangka wujud raos syukur lan pangurmatan kagem Sang Pencipta sarta panyuwunan keselamatan lan kesejahteraan kagem masyarakat. Larung sesaji piyambak minangka prosesing larung sesaji arupi macem-macem hasil bumi, sekar lan pirantos ritual dhateng seganten kidul. Upacara menika ugi minangka simbol panyuwunan kagem alam supados tansah maringaken kaimbangan lan kaberkahan. Larung sesaji boten namung ritual nanging raos syukur lan pamatur nuwun kagem alam. Wah, tasih saestu kental sanget nggih pamirsa tradisi adat suku Jawi. Nah, kita ugi kedah jagi kelestantunan tradisi adat ingkang wonten menika lho. Supados boten ical ngaten mawon kalian mlampahing wekdal. Pemirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.